spesial dibingkis kangge keluarga besar hajat, kangge Bapak Yudi juga kangge Ibu Rati, kangge maju kang tua Ibu Sarina, Bapak Rangka juga kangge Ibu Sarila, kangge Abah Wali minangkane majikan tua dari Abah Wali. Manunggali budaya seni, warisan asing para wali, apa wali paling emang warisan masih nenek moyang, apa wali assalamualaikum apa wali majikan tua pilih salah kula nyuwun maklum apa wali pangapunten para sedaya wilujeng tepang kepangi maling sareng seni buruk rosita ingkang dipimpin langsung rumah Roji Dewi, pimpinane Kang Roji Dewi. Alamat saking kadongan apa wali, kecamatan Losari Dewi, apa wali apa wali, apa wali majikan tua apa wali. Ditarik dingin sarang ibu sarila keding ibu sarila sarang ibu sarina keding boten ke kantor sarang paparangka keding paparangka minangkane wong tua dewe wilujeng pagi mani bawali sarang kula mas rombongan sedaya masa minyak sini apa wali sedaya masa minyak sini kiciran mani kiciran apa wali kiciran aturan abika aturan apa wali aturan wilujeng tepang matur suwun.